Jangan lupa tekan tombol subscribe. Selamat menonton. Manuk apa wile? Manuk labet karo tajo. Manuk niki murah apa larang, Lek? Larang. Iki pira sing iki? 500 net. Gandeng aku gak ndek dhuwit, piye lak tak bayari 7 juta. Ya wis ora apa-apa. Daripada duit cuma tak kekno genggek lonte ya kan menteri tak dolanan manuk. Ya. Iki pine 214426. Oh ya. Tak trimo iki. Turane peken kabeh. Ya, betul. Lah iki makanane apa? Makanane millet. Lah sing iki cocah iki makanane gedang ambek pur. Lho, ora dolan mie ayam. Lho manuke anu nang tuku kuwi sing dolan mie ayam. Soto, bakso gak doyan. Ora gelem. Angel makanane iki. Pancen angel. Ya wis gak apa-apa kok kaki contone ya, pangane ya. Ya. Tak go mulih. Ya, gawanen. Tak go hiburan, puyeng aku. Iya. Nyawang Facebook kok isine kok berita presiden terus. Arta rame lo berita manuk. Dunia permanuan. Pamit sih. Ya ya. Muga-muga manuke kok tak nggo kontes iso juara 3. Ya. Mama. Dalam Pak. Ma. Gaji bulan iki sebagian tak untuk manuk 7 juta. Iki saya enek sisa 250. Piye caramu, piye polahmu kanggo sebulan? Kok iso kanggo sebulan? Ya aku kan manfaat tuh. Ya gak apa-apa lek kowe delem. Piye carane ya diirit duwite, masak sayur kangkung kuwi aja mbok potong-potong sak oyote dioseng. Terus goreng ndok barang kuwi kulite aja mbok buang, goreng sak kulite. Sego barang kuwi masak diitung. Berasnya rasa kakek dihitung 6 butir apa 7 butir cemplungno magicom colok mateng. Pokoknya hemat lah. Sabun barang kuwi lak wae kosokan kuwi ya ra itoke kentol-kentol aja kabeh coba kosoki. Orang goreng watu sisan. Wis dasar pikir ha to. Rezeki iki mesti ono buat orang yang mau bekerja. Engko lak wayahe luwe ya enek dalane. Pokoknya percaya karo sing gawe urip, rezekiku mesti enek. Ya. Ya wis bengi ayo turu. Ayo. Aku ki ngejak turu manuk, ora ngejak turu kowe, Ma. Manuke jujak rawa, manuke sapa? Manuk ae sing sayang-sayang aku dicuekin. Manuk anyar kok. Manuk. Yo ben nek aku seneng manuk. Mas, manuke ra kok dicoba tak soto tenan. Mbok soto, mbok kei kuah kuwi. Mbok campur mie. Iya, Mbok masak. iya. Tak kelawoke kowe. Lah iki sehat apa waras iki? Stres. Ora sayang bojo. Goyak. Manuk iki asline manuk kok Inggris. Mergo jenenge Inggris. Love bird. Love iki cinta, bird itu Inggris. Love iku cinta, bird iku burung. Dadine burung cinta. Manuk ora entuk kek jero kamar. Kontrak dhewe sak kamar khusus manuk utok. Ketoke Mas Agus ki wis dan manuk tenan.
bos wedhus kok. Tak samperin. Ngopo kowe rene, Tet? Bengi-bengi keluyuran nggo kentrung. Kaya wong geblung. Ngene lho, Bos. Piye? Tak delok-delok iki koyo kowe iki kedanan manuk to saiki. Iya, edan manuk. Lha tek kursi tok. Akeh manuk. Endi? Engko tak jikokno, delokne sik to. Edan manuk kuwi luwih apik daripada edan wedokan. Oh, ngono. Nek sampean kan edan manuk iki, tak hibur ya. Iya, Ndang. Ning jikone manuk esuk. Ya tak jikok manuk. Lelah. Wah, bisang ti jantan manuk. Edan manuk tenan iki. Edan wedokan. Oh, iya bener. Iki aku duwe lagu apik pisan. Lah kowe omongane jek remedi. Sono kok arep nyanyi. Ning rungokne sik, delon. Ya. Dam dudidam bojoku nyidam. Ajur wis. Ah enak blas dirungokno. Manuk.